Men dadi pendhita ku sing jujur wae. Ora gawe apa jenenge yane ya. Heeh. Weh, kowe ya padha dene le cangkem elek, Deng. Kok yane yana ya wah. Kemangsane apa? Dadi pendhita sing apik wae. Kowe barang ki satriyane, sengkune kowe ki patih, tekan negarane wong kok jak-jakan nanggepe patih wujudanmu. Aku njuk ngapura. Aja njuk ngapura, aku njuk ngapura karo sinun mesti ngamarta kae. Negara ngamarta dadi kaya ngene kanane mergo dapur-dapurmu iki. Menungsa-menungsa rupane kaya dares kok diopeni. Setiaki meneh Bali ya Bali aku Bali ora bali tak sabut kowe Werkudara. Durna bapakku apa? Delakan kae. Yo delakan. Kahanan negara Ngamarta lek kok dadi morat-marit kaya mangkene. Wah, edan. Mesti wae iki pokal gawene lancur-lancur pendho. Sing padha bali lho mergo ora gelem tak dawuhi ngrangket Petruk karo Bagong. Wah, menungso ora tatanan. Werkudara. Apa? Werkudara, sawangan kridane bapakmu. Ora-orane mengko iso kalah musuh anak-anakmu. Deloken wong tuwa bakale unggul samu barange. Yo, tak sawang kaya ngapa kridamu. Mengko nek ketemper yudamu Werkudara sing bilani. Oh. Anggepe apa? Manus maning jajalan strukaning boleh strayoli binatang. Menungsa ora tatanane. Oh, antasenan terjek katut kaca kowe musuh mbahmu sing ora iso menenang kowe. Satu mulut saya yang kiri dan kanan. Mulut kok kiri kanan dah. Mati aku, mati tenan iki. Aduh. Aku tuh mesti aki kok kaya ceritane Genzi karo Seri Jawa. Aduh, sepelan lawas iki. Werkudara. Arep ngapa kowe malang krek arep ngapa kowe? Ayo, iki tangane gek ngantem aku. Tuk ngono. Gage. Wong tuwa apa bocah? Wong tuwa ketemu sing luwih enom. Kudune kowe gelem ngandhani karo aku, ben aku rasa geleme dhewe. Kowe ketemu karo Setyaki, kaya-kaya ketemu karo Bathara Yamadipati. Aduh, kok kathokku teles ya iki ya. Tuwek ngompolan. Wis lumrah. Ayo, Kurawa. Gelem kok peringgake ben ora mapan ing Ngamarta ora?
gawe kisruh kanan Gunung Amarta Setyaki sira trimake. Nek kowe ora trima aku ya ora trima. Padha. Aku batu lo ngene. Aduh. Sabar. Iya. Sare. Sare, turno bapakku sing sare. Wong edan ora. Wong edan ora wong tua kok simi. Kowe nangis ora meneng-meneng. Ngopo? Setyaki urku ora, Setyaki. Ngopo Setyaki ngopo? Bungkek ngopo? Wani karo kowe? Wani ya. Aduh, monggo aku ki wayang silian. Sprene orang tak balek-balekke. Ngene aku rusak piye? Ngijali ta iki. Untunge gapitku cor-coran. Nah ora ngono ora wis coklek wingi-wingi. Bungkek ngopo? Iya. Bungkek karo wani karo aku. Bungkek aku diajar karo Bungkek. Aku diantem karo Setyaki. Wah, Idan. Rumangsane apa? Bungkek, kowe wani karo Durna bapakku lakon mati sing kowe. Setan ora. Utara. Oh. Ya bener kowe melayani Bungkek, kowe melayani Setyaki. Aku terus tak banteng sak keleme dhewe. Karemu piye? Aku gendangen. Aku nek ora tau gendang modar tenan musan anak Pandhawa. Yo. Aku gendangen. Aku gendang buri. Setyaki duya. Yo. Rumangsane apa? Anak-anak Pandhawa do gleleng-gleleng tumeh kowe ngewangi aku. Aku iki dikeplak karo Petruk aku ora tau pelan-pelani. Setyaki goleki diuber Setyaki diuber. Yo. Kok kaya mau mangkung ngidul kok mau. Anakku ada anakmu barang digoleki lho. Iya. Anakmu dikandani sing apik-apik. Aja entuk mulasara karo wong tuwa. Muri. Lemu balik telat. Kowe ning kowe tangkap Sasmita kowe apik kowe. Ora wangi Setyaki ngeplak cengelku. Duya. Tiwas duyang ngidul jebul Setyaki mlaku ning ngalar. Aku dhewe ora. Duya kowe mayune banter banget ya mau. Iya. Duya, ayo Duya. Ayo. Muri. Sapa kae? Wah. Gatul wono. Duya. Muri. Duya nah. Duya. Muri.
Aku menenge nek mbok susoni. Nah, ngene madhem mburi dadi aku ngerti sapa sing nguyak. Iya. Ka Antarja diuyak. Werkucara hop. Apa? Aku krungu krusek-krusek ngono. Krusek-krusek apa? Mbah. Nang nggon woh-woh. Ayo wis maju wae lah. Werkucara hop. Ngopo? Krusek-kruseke ngetut awake dhewe. Werkucara Setyaki. Telat kowe wis minggat Setyakine. Iki apa meneh iki? Werkucara gatos kaca. Gatos kaca wis lakon ngeplange mau. Aduh, siapa iki? Iki siapa iki? Sopo? Mbah, kudungan kresek. Kudung kresek. Mongko nganggo mantol. Duya. Wah, kucluk. Kucluk sapa? Antasena. Duya. Siapa iki? Iki apa nih iki? Iki barang apa iki? Aku watu aku. Werkucara. Apa? Awake dhewe ditutke watu awake dhewe. Awake dhewe ditutke watu. Dipelani karo watu. Mbok menawa iki pusaka kadewatan iki. Yo. Apik. Sik kok watune kok iso ameng ya? Sopo? Bagong, setan ora. Duya. Iki kok bocah-bocah kados sakleme dhewe ora. Antarja ning mburi. Duya. Gatot kaca. Setyaki. Antarja. Bagong. Iki apa iki? Aku ora sampean digendong Werkudara kok aku mikir. Sampeyan ngeguyu wong tuwa ora. Decune. Pripun Kakang Durna? Kurawan kok penjalin. Nek pun nekuk penjalin Angge dijahit. kok dijahit sampean iki sik. Apa terus sampean arep njahit? Kurawan kok penjalin. Werkudara kok jae wis kesel ngayame kalih kula. Makane Mbah, sampean dadi pendhita ku sing jujur wae. Heeh. Ora gawe apa jenenge yane ya. Heeh. Weh, kowe ya padha dene le cangkem elek, Deng. Kok yane yana ya wah. Kemangsane apa?
Dadi pendhita sing apik wae, kowe barang ki satriyane, sengkune kowe ki patih, tekan negarane wong kok jak-jakan nanggepe patih wujudanmu. Aku njuk ngapura. Aja njuk ngapura, aku njuk ngapura karo sinun mesti ngamarta kae. Negara ngamarta dadi kaya ngene kanane mergo dapur-dapurmu iki. Menungsa rupane kaya dares kok diopeni. Panjenengan mriku sesembahan kula. Panjenengan mriku eyang kula. Menawi mboten saged nggadahi patuladan ingkang prayogi sak mboten-mbotenipun sampun ngantos damel rusuh kawontenan negari Ngamarta. Iya. Aku wong tuwa malah mbok dunung-dunungke mbok kandhan-kandhani. Iya. Nuwun sewu. Kula wantun kan panjenengan mriku awit panjenengan nggadahi kaluputan. Iya. Aja. Wong kula arep kukur-kukur kok aja. Piye, Mbah? Kayake kowe bose. Ah ya aku. Sing duwe gamelan ya aku Mangsane apa? Sampeyan tekan negara Ngamarta ora kena gawe kisra. Ora. Petruk karo Bagong ku ya wis men. Arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamu Hyang Jimari Masada ya wis ben wong sing butuh kakekne Semar ora kok Petruk karo Bagong dhewe. Sampeyan iki ngapa? Setyaki Depat. Kethek anyaran kaya iki. Kurawan kok mencalite maling. Nggih. Dina toti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya piye sampean nglabuhi angkara murka entek-entekane ming kewirangan dhewe. Ha iya ta? Bayi ngerti apa kowe? Lho, ora kok perkara bayi ngerti apa, nyatane manuver iki mau sing gawe aku. Durna nganti nekuk penjalin lho, kepesing-pesing le mlayu. Oh ben. Ora kok ya ben. Sampeyan iki kepeksa. Sampeyan kepeksa asline. Muni ya ben ning atine ora sah ngono ya ta. Muni ya ben ning atine ya wis ngono ta. Diati-ati. Aku mung weling, Pak. Aku mung weling. Aku ki ora menging bapak meguru karo sapa wae. Ning wong meguru kuwi mung nuhoni marang paugraning tembang. Lamun sira, Pak. Angge guru kage. Amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabake. Dadi wong arep meguru ki kudu dipilah lan dipilih. Bayi urung tau meguru.
Reka-reka ngandani wong tuwa sing wis gulana guru. Arep nyandi kowe. Uyuh. Mengane ora. Kang, Apa Dimas? iki Pandhawa padha prapta ning Karang Kadempel. Yo, Karepe Dimas Antasena, aja ngasih suwung, Kang. Bapak lagi wae kae. Kaya arep sumusul ning Karang Kadempel. ra. Lho. Negara Ngamarta aja ngasih suwung. Lancur-lancur Pandhawa supaya ning ngrondane kana negara Ngamarta, Kang. Yo, aku manut karo Dimas Antasena. Ayo. Pandhita Kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang isep madu sarining tawang. Dejane kula Kakang Durna. Menungsa ora tatanan. Jebul tinemune anggenipun Werkudara ngayomi kalian kula. Menika mau ngepek kalian ilmunipun Begawan Durna. Nggih. Ning nalikane Begawan Durna nandhang kesusahan Werkudara ora gelem gek cawe-cawe, ora tau gek gelem ngewangi karo Begawan Durna. Kersanipun ngados pundi? Sengara kula iso nakon nyuwun ngambil nyidra wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Kalian Sekar Cangkok Wijaya Mulya menawi sakmangke keduga kasempatan lan kelakon menawi ingkang dados jangkaripun Semar Badranaya. Kersane Kakang Durna piye? Mangsawang Dipate, mangsawang. Lho, kula nek ora gawe sedih atine para Pandhawa, ora gawe runtik penggalian anakku para Pandhawa. Samangke kula kinten mboten badhe purna lelampahan menika. Kersanipun Kakang Durna kados pundi? Mangsawang, mangsawang Dipate. Durna ila panalinganira lumajaring ratri. Nalika semanten Sang Tapa Begawan Durna narsa ngeningaken cipta anuta diri meminta karo saning Jewang Widi. Nalika semanten ing pengangkah arsa damel srana wigaring Sang Badranaya ingkang arsa miwiti genya mbangun kayangan. Nalika semanten kaelaning jagat gaweaning para dewa ical araganing Sang Tapa Begawan Durna wenteh araganing Sang Prabu Pandhu Dewayana Sawarga. Sutama Gusti sasangka kasongan surya prabanya sumungsung keswa Nah wis wujude kaya ngene iki sapa sing arep wani nyentulani rembuke Begawan Durna? Durna. Durna. Nganti klerak-kleru leh ku amang.
mergo saka bingunge atiku Depate. Nggih Kakang Duna. Sampeyan kok dadi wujud cat katon cat mboten niki tokoh napa? Sampeyan ora ngerti ora apal. Ana niki sesembahane sampeyan dhewe. Oh, kula dadi wujud esuk maneh Prabu Pandhu Dewayana. Wih, nggih. Napa kaya ngoten niku to, Kang? Kaya ngene wis anggap ae kaya ngene. Jekna mekutan. Mekutane didol. Kayak nyarang-nyarang mah didol. Nek sampean wis wujud kaya ngene kersane sampean arep pripun? Mangsawang Dipati, mangsawang. Mengke Pandhawa keduga runtik kalan Semar menawi srana kula damel wigaripun Semar anggenipun bangun kayangan. Sang Raden Arjuna ingkang mlebet wonten ing telenging wana ingkang dadya dalan tumuju wonten ing padukan Karang Kadempel wonten wujuding yaksa gidra-gidra ingkang adhang kelawan lakuning Sang Bagus wau. Pancapala para Pandhawa yoga mulung kiri-kiri nyalir prapata abang ngawlagar mangwohing mungsa amin tolawan anggro seru singa ler manayapto kadhing kayon manuprupa kece wali kece satat setan wali kobra lah menungso ratatan ana wujudaning satriya bagus tanpa cacat ingkang mlebu ning wewengkon wana kene mara mandeka mara suwingira mara arep pitakonan karo kowe aja mati tanpa aran sapa jenengmu Gus yen to takon marang aku iki ora duwe jeneng lho wong kok ora duwe jeneng ki piye dudu jeneng nanging kekasih oh ya
Sapa sing dadi kekasihmu, Raden? Takon marang aku kekasihku Raden Arjuna. Ya aku iki panengahing Pandhawa. Wah, Butane cenanangan. Satri gumunung wis. Kowe panengahing Pandhawa lah. Ngerti ya? Aku iki bangsaning Bajul Barat. Aku warga balaning Sang Pandhawa Durga. Pandhawa iki bocah Sukerta. Ngara tumung kula kowe tak pangan. Gandeng bocah Sukerta kuwi diwenangake dipangan dening wujuding Bajul Barat mula tumung kula Gus. Kowe keduga bisa nguntal marang Raden Arjuna waton wis gumlundung mestakane panengah Pandhawa. Yata laruta saking kutha sang guru kula. Yen tan mutusa Sang Sri Ngolah raja satu sabel kowe pundak srampat ilang nyawamu ayah seminggat kowe wah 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 aduh yo Wejan hit seminggat kowe hei wah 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 hit hei
Janing talaga kadhiwanget mambang tapasulan upamaneka meh parahina semupang Dewa Ngaruna
adinetraning uga rayapo sataning kukila paring kanegara sagetara niki dongeng aku ler wowo sing pini panca token ayam wono merak mangluwah ing pagagan Bekek sak dulita mel ketiban wahyu apa ning atase Mingsak Semar lah kok teko dirawuhi Nalendra Gung Pinetara sinuwun Puntadewa jangkep Pandhawa gangsal cacahe senajan ta ora kamot ning pendhapa padukuhan Karang Kadempel. Muga-muga sinuwun Puntadewa rawuh mrene iki arep mbongkar pendapaku sing ukuran 4 meter kali 4 meter iki. Banjur mengko diganti sing saka gurune ukuran 45. Gedhuwuren ya men. Ngaturaken kasugengan karaharjan lan kawaloyan rawuhipun Ndara Puntadewa kalih sinuwun Kresna. Asinuwun sewu-sewu kaluputan ing Dharma Kusuma aku tadah wadana Kakang. Wondene sawane Puntadewa mung nuhuni kelawan apa kang dadi pepintaning Kakang Semar Badranaya. Ingkang rikala semana wis ndak tampa atur pangandikamu lumantarat majamu Bagong. Ingkang mbok utus minangka dadi lidah sinambunging Kakang Badranaya. Kakang Blakasuta blakutang terus tanganane Puntadewa prapta ning Karang Kadempel. Iki mung merga sangka bombong sartane melu seneng merga Kakang Semar duweni lekas ingkang sak temene luhur yen to kasembadan apa kang sinedya mesti bakal sumrambah dayane tumrap sagunging kawula dasya ning Marajanegara Indraprastha Kakang mula ndak kira ora bakal ngaturke wigati apa-apa meneh kejaba wigatine wis diaturake dening Panakawan Bagong. Puntadewa uga bakal nduweni lekas sartane aku kepengin amales marang budine Kakang Semar Badranaya ingkang sak temene wis gedhe lelabuhanmu tumrap para Pandhawa Kakang. Semono uga aku Kakang Semar ora keri padha kelan apa kang dadi pangandikane Anjing Prabu Darma Kusuma. Jeryatane Kakang Semar kuwi sithik akeh tau tate momong, tau tate ngudang marang Kresna ya marang Narayana. Mula sinengguh ratu ya menungsa ingkang ora duweni rasa tepa slira yen to Kakang Semar kepengin bangun kayangan nanging nata ndrawati ingkang
Uga minangka momongane Kakang Semar Badranaya ora sak biyantu ngersane Kakang Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Wau pun diaturke kalih anak kula Bagong. Mbok menawi sampun sowan teng negari Ngamarta. Bilih kula mbetaken syarat sarana inggih menika wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Menika ingkang sepisan. Ingkang kaping pindho kula nyuwun syarat sarana wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mbok menawi Bagong mboten matur perkawis menika. Ora Kakang. Lah ra apa? Bocah ki nek sing dieling-eling mung wedokan. Banjur lali sak kabeh-kabehane. Mboten napa-napa. Bakune sampean pun dugi mriki, kula pun seneng, kula pun marem. Kawula cilik ditinju. Ditinju ki dikapake. Ditinju niku ngeten. Kuwi ditinju. Sampean mesti sok nonton Krisdon. Kula dirawuhi para nayaka, para ratu mriku pun seneng banget. Saya meneh nek dibantu gegayuhan kula sinuwun. Remara rereng asma nyong ambrengengen. Kadhe karananing kasmose. Yaneng marga hamalatku. Tumiring sang kondo wastrat mojo leng-leng laluang lati. Ngaten jupratanipun sekmaning Sang Prabu Pandhu Dewayana Pindawarni. Tengarane ngajuret kong maguru gongso tetakadya butula mboten mangling ingkang wewujudanipun cap katon cap mboten cap mawilek menika rawuhipun sinuwun Prabu Pandhu Dewayana kamangka kanthi wujud sukma Astunggara sidam sikaring bawana langgeng Kakang Semarya Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yeye Darma Kusuma ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana sampun sanget anggen kawula pundi nuwun sewu sinuwun. Enten luput napa lah kok teka sak mangke? Mara Pandhawa nampi rawuh paduka. Monggo le rawuh kanthi kawontenan ber tatatang. Kon kendange kodanen. Ber tatatang. Semar aja clemungan naturmu parat anane Prabu Pandhu prapta ning Karang Kadempel yektine aku mung arep ngelingke kelawan jeneng para Kakang Nayantaka kowe iki wis dadi abdine para Pandhawa seprana seprene wis mataun-taun wiwit para Pandhawa isih kuncung nganti saiki gelung wiwit para Pandhawa isih jlabrang nganti saiki isih malang camprang
Kowe lah kok teko dadi duweni patrap ingkang mulang sarak Semar. Nuwun sewu. Patrap kula ingkang pundi sing murang tata? Patrap kula ingkang pundi ingkang kula damel kuciwaning para Pandhawa? Kula niki ikhlas nuwun. Apa yana jamak lumrah? Kowe mung drajating batur gedibal 17 kowe wong elek nyolok mripat. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki ming drajating Panakawan lah kok teko dadi delangap-delangap ucapmu kowe arep miwiti nggonmu mbangun kayangan Semar. Menungsa apa kowe? Tak kira ora ana gunane yen to Pandhawa ngopeni menungsa kang kaya kowe ingkang ora cetha jlentre uripe kepiye? Jojo muntap lir kirentap duka yayasine be menungsa ora tatan sapa kowe panjalmaning mungsuh ingkang ngeduga wani mimbo Mindha warna sukmane Kanjeng Rama Prabu Pandudewayana menungsa ora tatanan manus manjajal. Janaka kowe ora duwe tata krama tumrap wong atuwamu ngadeg jejeg ning ngarepe wong atuwamu jeneng ngarepe Prabu Pandu. Tak kira ora sejatine sartane ora bakal kelakon. Apa to kang dadi aturmu sing mangkono iku mau ora-orane yen to Kakang Semar murungake anggone mbangun kayangan menungsa ora tatanan metu njaba duduran dadi kanane kaya ngene. Bagong mau pundi? Wae. Notasi. Drang ro ci ro nem lu nem ro ci lu ro nem kung. Matane ora kena. Nuwun sewu. Sampeyan kedahipun saged nyumurupi kanthi permana jati. Mong pancere sanu pelayan ki lho, Mir. Ha iya. Disampah. Sampeyan kedahipun saged pirsa dumateng kawontenan ingkang sak nyata. Babakan napa Kakang? Babakan iki wau. Cobi to. Leh kula nyuwun syarat srana sepisan wujudipun pustaka Jamus Yang Jimat kalima sada menika. Awit menika dados simbol. Simbol menika pralambang. Dados sasmita. Bilih kalima sada menika wujudipun gegebengan gangsal perkawis ingkang tansah dados regemanipun para Pandhawa. Ya dadi regemane para masyarakat, para kawula. Pancadharma menika dados gegujenganipun para kawula sak negaring Amarta ingkang sakmangke sageta dadi pepemut tumraping para kawula dasih. Iya Kakang Semar. Lah nggih. Saklajengipun wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika nuwun sewu. Menika wujudipun kembang ingkang saged nguripi lan gandane mangambar arum. Menika dados pralambang asmaning Sang Puntadewa inggih Gusti kula Ngamarta menika badhe arum kuncara hanjayeng bawana
mergi nuwun sewu keduga saged ginakaken kanthi trep ginakaken kanthi bener becik menapa ingkang dados wujudipun gegebengan gangsal perkawis menika pramila inti pirembagan saking aturi Semar leh arep mbangun kayangan iki Semar niki ora mbangun kayangane dhewe ning sing mbangun kayangan ya kayangane kawula sak negara Ngamarta mriku menawi Sinuwun Puntadewa kalian Sinuwun Puntadewa kalih Semar ya tiga serangkai mriku menawi tasih nyawiji dadi siji Ndara. Ngaturake panuwun wis cumeplong rasane atine Puntadewa dene sak mengko ndak rasa wis kasembadan apa kang dadi panjangkane Kakang Semar ha nggih nek kula pun matur ngaten iki sampean kedahe pun priksa kedah kados pundi tindake lan kedah kados pundi anggen sampean mernata sangganing para kawula dasih dipun caketi dicedhaki kanane para kawula sinuwun njaluk pamit Kakang tatanan karo wong tuwa ora bisa tata krama ning endi dununge anak teka sak mengko aku iki wong atuamu lah kok teka dadi delangap-delangap ucapmu ning ngarepe wong akeh Eden wujuding sukmane Kanjeng Rama Prabu Pandhu Pindawarna teka ambuhe kagila-gila mengkirian sampean nek ngerti pengapesane wah mengke sampean getun Setyaki terus ndara mandi lagi wah udut jatahku kok ya iki apa kowe arep udut grendel kaya wah lah sak udut-udute nek ngene iki sak udut-udute kalu ngerti udut kula grendel durna niku timbale Kang Raka sapa Kang Raka Madukara Setyake tinunggul katanira kang tumandang setyane iku garwane rawa nyadung dawuh Kakang Mas Yayi Setyaki pripun
apa kira-kira si Adi iso ngundurake sukmane Kanjeng Prabu Pandhu Pindawarna mangsu iki niku mungsuh kula niku. Waduh. Setiaki meneh Bali ya Bali aku Bali ora bali tak sabut kowe pecah sinamu. Iya aku Bali aku Anjapala para Pandhawa mya gumulung mangung siring prasata Kurawa. Menungso ora tatanan. Semar kon murungke lembangon kayangan. Puntadewa kon masrahke wujude Pustaka Jamus yang jiman Kalimasada. Mutar. Wah! Nir. Sing ora nrimake Malata Sawang suwa kene Duryudana kakangku. Wah, Baliya mundhak kesapu mbarat dening aku kowe.
wungu. Purna gatining ceriyos jeneng sela ager-ager wah ngawur Semar ngene mater kali sesonderan hapurnta wonten lepat kula satriku munung mangrembak ing wadya Antarja mijil Antarja bijil ngawur kowe iki ora matur nuwun Ndara Yo, pun kasembatan napa sing kula gayuh mung warisuka. ah nggih sesuk ajeng nanggap Lorenza Sakarepmu. ah nggih matur sembah nuwun gegayuhan kula niki saged kasembatan menawi para Pandhawa ingkang keduga sak biyantu kaliyan lekasipun Semar. Wusana panutuping atur kula menawi kathah lupute, kathah kirange sak kanca kula, sak rombongan kula, sak anak-anak kula saking lalatan Jawi Kilen kula nyuwun lumeh bering sih samudra pangaksami. Padha-padha Semar. Ah nggih, jer sedaya mriku sampun kaleksanan lan dalu punika mugi saged ndadosna berkah lan barokah tumrap kulawarga agung Bapak Misidi sak kulawarga. Yo, Wusana panutuping atur mugi-mugi sak pangker kula sak rombongan warga ing mriki utaminipun kulawarga Bapak Misidi tansah pinaring ana rahayu wilujeng nering sambi kala nirbaya nirwikara tepi saking rubedok adohna saka bebaya. Panutuping atur slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap. Slameta sing nonton tanggapan, slameta sak kabeh-kabehane. Matur sembah nuwun Ndara dipun tutup karining Gutha Kandara Werkudara.